Cokek uslu-uslu. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kalian Pak Maman. Juragane mi Mas Tito. Selera ora bisa jaga. Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriyati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Orang opo, aku iki dadi ombe. Orang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati patung ora bisa ditaksani ora bisa bola bali mung gawe gelaning rasa tresno ra bisa jaga wis matur suwun Mas sehat selalu panjang umur sukses. Monggo Mas Bocre. Bunda.
kita joget lagi monggo. Pak Rumasi Mas Bodre. Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sini kuyung alkalin audio sekondang dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen bal-balan kalau kacung timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya selamat ayu bangun dan bocah manis aja mampijar nangis hatinya bocah basis yen tumina kok sing kalis aku sayang kaya lampu-lampu kaya wis lampu siji loro telu sawetane ayo metu Mas Putri aku dange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkok lopen kalis tak kodange tak sayangi anakku sing bagus dhewe tak kodange tak sayangi besok pinter tenggangane kembang tangane tekan di kaya ngono gawe tok apa to ini iki aduh sayang kita tadi kula apa saja nikah monggo juragane mi Mas Beto aku dange bocah ayu aja mung pijer nesu yen ditutur resiku supaya selamat rahayu kotok-kotok lakunine tokek srapak garing arane kampret tak sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane awan-awan menyang karetan nyileh ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan milih rondo rasa ngajari Bayang selalu tuku wong lambi terus ana tanah matana
Jane yogane marang Tresno iki piye? Aku rung bales kok. Kudu sak kukuh meneh. Lah yo. Awan-awan menyang karetan cikar gapit dikeret macan dadi prawan rasa yang dijiwit derit isih kolmatan aduh piye
Sragen bergoyang Moro tresno jos makarya sinarengan Desa Sumedang Alkalim ugi dipergarakan langsung tumantar terah foto syuting dan juga tentunya bukel sakil Sragen. Parani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya-kaya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak kanton tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang wangi nadyan durung katamu dewe tuga-tuga kamu musik terima wurung samene bae. Pokoknya Bogel Maniamburi kompak jan elok tenan kok. Wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ning singan anane sajak sujono warna-warna pandang wangi nadyan turun katamu dewe tuga-tuga kamu musik terima wurung samene bae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggihan
Matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip terus Ya, Mas. ya, yo. Surien. Cair langsung. Memuji merang urip dan terang Ya, ya, yo. Ya, ya, yo. Ya, ya, yo. Hai meleh. Dua kali hae Mbak Eva. Matur Iki sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Mas Wakil Yo mboten Pak sing kaya ae. mau. Boten kata lumpen medene Jogja Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul iftarnya bersama dengan cara foto, kami ucapkan selamat malam.
wong kangen aku tetap nunggu amel rasa kangen ora bisa mari kamu sira kang bisa nambani kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas Kak, partu wis entek. Iki bablaske ireng manis kelanganane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar Tentram. Nggih. Ayo, malik barang, Cok. Aja sebelang bagus. Tresno kira bakal ayu. Teman-teman Ora asuhe aku bali. Bisa sumandi ono moro tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Sugito kampungmu Wantu mangantuk joget karo budrek joget karo budrek sik Mbah Bokel tuwek ndek Mbah Bokel tuwek elek urip oh ya monggo Mas Bodrek mung calaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane aku ra bisa ilang kelingan ireng manis
Sarampung isih. Ya, masuk Mas. Iki Bu Trek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Trek. Muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan. Omah-omah wong tuan tresnan ora bisa ilang. Kemutan ilang manis. Monggo. Sing Kawargono. Mas Bodrek nambah melih. Ora ana udan, ora ana mendung, iki tumben-tumbenan biasanya lek streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mendung, saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandeke, senadyan aku wong ora Purnamaya Omat Kumis ongkek yuk masuk gitu. Ini Mi, Om Cinda makan petang yuto. Lagi kok kan satu secara komplit ya Mas? Pakai sak yuto. Tresno iki ora mandang, saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandeke, senadyan aku wong ora duwe. Yo Dede Iza Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo, Mbak Eli monggo lho. Pak Wi, Mbak Eli beserta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati gede paringe karepe luluh atine. Aku ora bakal ngerti mung sliramu priyo tak enteni.
cengkok baru. Iya. Bareng sang